Van, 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 kilo enek sing ngetek kaya kon tarung karo Hendra Mafia Pentol. Piye saja ya, setuju ora? Lek aku setuju. Menang kalah? Yakin ayah menang, tapi siji. Piye piye? Wetenge dicilis. Wae lek ditakoki ayah ngono kuwi iki, enek sing nantang ayah iki wae ngene ngomong ini awamu iki. Sebelum tanding karo ayahku, tandingin dhisik karo aku. Ngono wae ayah dadi anak. Tapi aku sebagai anake yo ngene yo. Aku menghargai ayah. Sebelum aku sing tandang, pra yo ayah sing tandang wayahe. Wis, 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 wis. Repot ini, saling lempar. Lek sampean piye setuju ora, Mas? Piye piye? Hadiah ya, Bo. Land Cruiser. Piye lek Land Cruiser? Tenan ah. Heeh. LC tenan? Udu LC sing ning kono kae lho. Nah, mangkane kuwi sing kok kae Land Cruiser tenan apa Ladies Club? Kuwi lho sing tak karepne. Lek Ladies Club piye? Ha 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 ha.